Ayo Elisa. Yo Mbak Elisa. Aku ndak selak anu, ya mau bengi bar mayang iki Mbak. Neng Tembi. Iya. Iya. Nah. Halo para dewantara muda semuanya, luar biasa. Selamat ulang tahun untuk UST yang ke-64. Dongamu biasa. Dongamu. Oh, dongannya jelas sesuai dengan visinya UST ya. Apa? Karena ingin mencerdaskan kehidupan bangsa, mencerdaskan dan memuliakan anak-anak bangsa sebagai dewantara muda sesuai ajaran taman siswa gitu loh. Luar biasa. Nek wong nomi langsung nyandak yo. Aku tak catet sesore iku lho. Loh, tak catat sore dengan pengetahuan dapat menuju kemuliaan loh. Suci batinnya, tertib lahirnya. Tertib lahirnya. Tuhan semua manusia itu sama hak dan kewajiban dalam mengatur hidup. Sing apik iki 10 fatwanya ya, 10 fatwa. Tetep mantep antep. Loh, tetep kuwi teguh pendiriane, mantep kuwi setia dan taat pada apa iki agar tidak dibelokkan loh. Tulisannya kayak cakar ayam raket. Lagi sinau ya Allah, antep berisi dan berharga. Antep berisi dan berharga. Luar biasa buat UST. Iya, di samping Kak Dewi seneng-seneng ki nderek Bela Sungkawa, Elisa. Oh, nderek Bela Menika Sungkawa. wayahipun Ki Hajar Dewantara wonten Bali menika Ki Dewangkara. Ki Dewangkara menika kapundhut sowan iya, kita doakan semoga pikantuk swarga nipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan masih ada dewantara yang selanjutnya. Amin. Termasuk kowe kuwi ya, Sa. Amin banget. Nah intinya nek dewantarai mengajarkan ono telu sing paling anu ya. Siji. Sing ing madya mangun karsa. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Ya, itu jadi satu Indonesia menggunakan itu ya untuk pendidikan luar biasa. Dan jangan lupa untuk yang paling bagus lagi Pak Dewantara itu mengajarkan kita buat enggak menolak sama kemajuan zaman. Ya. Kayak gitu. Jadi inovasi selalu harus ada ya. SBII ya. SBII. Sifat itu enggak boleh berubah. Enggak boleh berubah. Yang boleh berubah itu bentuk, terus irama dan isi itu boleh berubah, tapi sifat tidak boleh berubah, sehingga besok dibawa sampai zaman kapanpun tetap bisa hidup gitu loh. Luar biasa. Itu jadi semangatnya para dewantara muda. Semangat kamu salah satunya Elisa. Sifat ojo nganti berubah. Jadi mamaku sombong ngono kira itu ya, sombong ngono kira itu. Nek kue operasi plastik bentukmu mandara karu-karuan rapopo ning sifate kimen yo kimen. Tetep kimen. Ngono. Pokoknya hariane aku ki metekol terus dilah ning panggung dadi cantik itu kan bentuknya boleh berubah, tapi sifatnya tetep kimen yo tetep kimen. Panut ya tetep panut. Panut kudu panut ya. Seno yo seno wae. Wah iya. Nah aku ora bakal operasi aku. Iya. Nek pengen berubah bentuk kados kula, berubah bentuk boleh lho tadi cepet ora sifat lho. Masa Pak Senar gelungan. Masa aku gelungan ya ora bakal kelakon. Iya. Ayo, Mbak Elisa minangkani pamundutan. Wonten Kembang Rawi, wonten Rondo Kempli. Terus wonten meneh Podang Kuning pun ditransfer wau nggih. Waduh, pripun iki kula nggih. Saiki modele nek njaluk lagu terus transfer ngene iki jare ora liwat dalange cilaka. Jalur cepat ya. Nek tekan kene dalange diketoki. Apa guntinge landhep ta, Sa? Mbok aja kaya ngono. Pak Sino kok ngethoki sawerane ora kundangi Pak Sino. Nek ngethoki rak mung sithik kuwi kabeh. Nggih. Ya, monggo. Diaturake sing endi dhisik terserah. Ya. Nggih. Podang Kuning riyen nggih. Nganggo dibawani. Ya, monggo. Nadyan wujuh temong peksi gara-gara Podang Kuning aku disebut dalang Podang Kuning. Lah nyapa? Ya ora ngerti aku ne. Dalang Podang Kuning soalnya aku salah wis tau ngomong salah. Terus aku terkenal yoki kaya sinden Podang Kuning, dalang yo dalang Podang Kuning ngono. Biyen mung gara-gara aku muni seleret ki silet ngono salah. Terus kabeh dadi
seneng aku nyanyi kodang iki maksudnya sulake ngono lho Nduk. Padahal mergo kesalahan. Leret ireng. Iya. Leret ireng. Mas dadi ciri khas. Dadi ciri mergo aku salah barang iki ngomongke rektor biyen tak omongke ndase kampus. Kuwi yo terkenal. Lah iki mau aku kena kualat kena karmane. Aku mau numpak Grab metu awas Mbak gundulmu kuwi aku yo ngono gentenan. Aku kualat iki. Lah kok kowe iso nyebut das rektor ki Pak rektor yo kok. biyen rareti yo diajari Paseno biyen. Hus. Mas Aku jos apa-apa tibake aku. Lah jenengan ki lek ngajari nggih pripun? Lah ya wong sirah ki ndas aku muni ngono nek cara kasare ndas kok sapa-sapa disebut ya nganggo ndas kabeh. Ana lurah ya dinekke ndas desa. Ya iki Pancen sing bener ki nek basa Jawane kepala ki endas. Ndas yo. Ning nek kanggone wong tuwa kuwi mustaka. Toko yo biyen rong reti aku nih. Iki mau yo kualat. Aku yo mangkel dhewe. Awas Pak gundulmu kuwi aku yo ngono genten yo. Munduh wae Pak Karti. Ayo nak. Alus manis tur merak ati neno wasuwinggon kula goleki si podang kuning neno ipo bunga hengatiku nyanding. Oh Mbak Kimen ajeng nyobi ya. Oh iya monggo Mbak. Nyanding bisa. Saya. Bareng untune dijabut malah apik. Kok sesuk dijabut kabeh. Kimen ompong. Ora apa-apa jane bentuk bisa berubah. Dhisik putus saiki ora. Nyanding bisa. Mayu tenan. Dadi tamba ya didum Yai 3 saiki Mbak Apri esuk awan neng omah oh bener ya ngomah wis ora sah keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng piteranggon goleki nora krasa esuk awan nganti wengi
sawang mencok neng ngepang gancangan tak rindik saka katuan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan ayo tak celok kok aja ngecek padang kuning adewe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding sirane Kiai telu iki panjenengan pentas iso kompak ngono iki seneng aku. Jogete ya kompak. Nggih. Dadi seni hiburane kecekel nok suarane ya apik. Nggih. Syukur nek gelem dilongi sing suarane gedhe dhewe mau sapa. Kimen, Pak. jane wong telu ya nek dilongi siji ra dadi telu suarane padha apike jogete padha apike rupane padha ayune nek telu kan trio nek dua kan bisa juga duet jenenge kok lah terus kula nggih sinten jan kersake hah nek kula kon metu saka trio iki kula kan napa terusan ayo mbok sak ngarepmu arep ngopo iya tinggal lurus saja rono le nek gawean engko ning ndi to kono kae lho maksudmu apa gawean lawase maksudmu kan nang BI nyepelekke kono sepi nyenyet kok saiki padang jinglang ayo nek golek sing peteng ya kene iki ngalor pundi niku ngalor terus ngulon kon tulisane jalan kapas ngono oh iya apal lah omahku mbiyen kulone kok ya kejaba mae kono pancen ya kulino ora anu kulino mampir medangan sik ngoten lho iki nang kampus kok ngomong kowe iya apik iki mau jenenge podang kuning heeh genti saiki ya gentenan ya karo sapa jenenge Mbak Apri men suarane ya ditunggu-tunggu para pamirsa ya sapa ngerti kok Pak Pardimen krungu suarane Mbak Apri terus iya kesengsem malih papan iki gandeng trio ki Elisa beneng kene wae heeh dicekeli niki dipun aturaken menapa Mak Cangi oh Sukimen pipine abuh. Mula nek ya tanggung jawab nyambut gawe kudu tanggung jawab. Nek wis sanggem ya kudu tetep tuaju lho. Pancen niku ganggu sing luar biasa. Sing jeneng wong nyambut gawe bengi, wong kok lambene sing nggo nyambut gawe untune lara. Wah, rasane luar biasa tenan. Mula tau ngrasake ngoten niku tau ngrasake kok. Lah nggih. Niku ndek wingi nyebut beberapa hari yang lalu sama Pak Seno juga. Ya dicabut wae ben kaya kimen. Untune. Wingi ya sambat lara undu to Pak jenengan. Ono abuh. Nah yo dicabut wae Pak. Kaya kimen iki lho. Moh ben sehati. Moh. Senajan to lara untuk kados Pak Seno niku gerah waja ning tetep tuwajuh nyambut damel. Ora kaya kemar mangkat we nyebute walah lara untu larane yo ngene ra nek wong tilik. Sambat yo. Iya iya, lara untu kok dikaryake. Mboten yo kira nggo tambah-tambah. Ayo nok kake nok pamerno. Monggo ngaturke napa Mbak Apri? Ya. Mengke kalajengaken kembang rawe nggih. Oh nggih, siap. Heeh. Pamitan saking Papua. Nggih. Jan kaya ngrungokke swara wong wedok suarane kaya ngono tenan ya ampun. Ya kok iki berusaha piye carane suarane iso kaya ngono kok. Nggih benten-benten karaktere kok ya seneng dikon padha. Wong kembare ra padha kok senengane. Aku nek ditandung-tandung lara ati sengite aku. Alah. Ngono kok biasa. Aku jane wegah nesu dina iki lho. Untuk kula ora awakku gembreges
Deni yo. Jadi wong wedok seminggu nek payahe datang bulannya awake musim alah. Iki Kang Slupan. Aku jane sok ganesu lho, aku nang rumangsane awakku teng greges. Kono jengane mulang sarak wae aku. Sing mulang sarak ki sapa? Sing jeneng wong budidaya ki rak ya apik to, Mbak. Lah nek kan kemampuane benten-benten kok ya. Nganggure nesu abuh meneh lho. Sakniki nek kon budidaya iso kula pengen di anak nyang bisa budidaya apa ora? Lah jarene wis menteng karo aku. Lah guguran meleh kok niko kok ayo gawe neh kapan? Senengane yo banget. Wah ampun nyanyi kula bengi niki aku gak nek nesu-nesu. Oh ya. Manjer e. Hagawe ruciteng kale. Nek jane nek sampean gelem berusaha ya iso lho. Wis. Malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Kandhane teknike kae piye to San nyuarane ben penet. Ya iki di silang ngene lho dikempet. Nah. Dikempit. Coba. Kempiten ora mbrobos neng dop. Coba meneh. Lah iki ngopo didohke dicedhake sike? Wah, agene ya apik. Dorong. Suarane kalore bakul nek awan-awan liwat ngarep omah kae lho. Bodolan rambut, Bu. Bu pun pokoknya ngeten mawon Bu. Sok pomo lho syukur bage mboten enten. Lingkungan jenengan ki enten sing model-model kaya kula niku ampun langsung mang entaki lho Bu. Ning mang benerke dituntun mimin kae suarane remuk, rupane ora madolke ya nyatane ya kena dikrenah lah dados kudu dibudidaya piye carane. Oh, ora pareng. Mosok pindah TV. Iya kowe rasa tiru-tiru kok lemah. Ya nak. Mundut Coba saiki sing cendhek sampean Mbak Mimin. Halo mampet. Dereng bibar menika. Tartam tur miyen. Lenang sik wae, Lek, lenang sik ale. Taratam tu tak tu ruti Sobanter banget ya ayo kulino ning sawah. Jarang panas. Gerek wedhus. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Lah ya sak numpak perahu kuwi ngejak aku sik ngono nggo kanca ngono lho. Kok le lunyu. Alah mung perahu sithik kok le disalahke. Menungsoe kanggonan lali luput apes salah ki menungso kesandangane menungso. Nek penak terus kleru sithik ki ning kuwi iso dadekke daredah lho kuwi. Lho pikiranmu sing reget tok ta. Arep-arepane ya tetep kalah tua kok piye. Salah pengalaman. Pengalaman bener salah. Sing genahke pengalaman hidup kuwi menjadi guru gua dhewe. Oh, kuwi ra prayoga, kuwi prayoga. Kuwi sing kudu dilanjutke apa sing kudu dilereni. Kuwi kudu ana pertimbangane. Dadi guru ki kejaba guru ing sekolah ing Pamulangan, ya iso sinau saka kondisi alam keadaan kondisi sosial lingkungan kemasyarakatan kudu ya sinau saka pindi sepuh lho ora mudeng kowe guru pamer ayu tok teh ndi lo mampah tanpa nganggo diujalke barang iki kenapa
apa? Jane nek gelem ngupadi suarane ya apik lho jane. Ora mung suarane wong ya apik. Ya lamur. Ing madyan. Ya nak. Ning madyaning jala nidi. Ya Mbak Mimin. Kemah gonjing. Kemah gonjing. Ya, angin jogleng pakulingan. Kok kaya kentekan napas. Kaya mobil gangsat. Ya. Tembang rawi. Ya. Mau dinyanyikke Mbak Apri ro Mbak Elisa ro Mbak Mimin. Ya bertiga ya Mak. Heeh, mangga dados. Iya. Iya. Asik-asik. Asik sesarengan warga Laras Indonesia. Seno Maria, BWKS yo. Sukipan Fans Club Indonesia. Trio paracetamol. Masuk yuk. Ceritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe. Saya suwe saben jejer nyakel tangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong Mas aku tresno kowe. Yo Suki Mesaya yo. Ceritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Banjur ngomong Mas aku tresno kowe. Kembang kenapa hatiku digawe lara. Kembang melati agawe larane hati. Kembang kecubung hatiku digawe bingung. Kembange memar tresnaku wis kadung buyar. Wong tresno akan nanggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembang rame iku paribasane. Tinimbang rame Wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Banjur ngomong Mas aku tresno kowe. Ceritane wong kancane dhewe. Lungguh jejer saben dinane. Saya suwe Suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong
sembrono ora becik tumraping priya wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal penateraken tebih saking Papua minangkani lagon kembang rawe. Sapa ngerti esuk Pak Subari ini bali sampeyan ning Papua. Matur Amin. nuwun. Bar ki rasa digawa rene meneh. Ditinggal wae ning kono. Ya ora apa-apa Papua ya luar biasa ya subur makmur luar biasa. Sugih lho ning kono. Jare bojomu ya ning Papua. Ning Papua, Mbak. Ngapa? Bakul koteka. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Elisa. Yo. Barang telu iki sing disuwun saka panitia supaya ngregengake. Lah iya. Ayu kabeh, wedok kabeh, perawan kabeh. Endi sing perawan? Endi sing aku perawan bener nek kowe perawan saka endi didelok saka sedotan perawane. Modiar kowe. Perawan kok. Kalah meneh. Apa ya tidak harus dibuktikan ya. Apa kuwi ora kudu dibuktekke. Sing penting kowe yakin. Ora, ngelingi umurmu kuwi lho 43. Kaya ngono Lho, perawan. apa nek 43 perawan ki salah? Ya ora salah. Lah kowe perawan apa ora? Aku perawan. Aku ya perawan insyaallah. Insyaallah. Jomblo nek Mbak Elisa ki ya jelas wong ya urung duwe bojo kok ya. Iya. Asline. Asline urung duwe bojo. Oh, pancen nek urung duwe bojo ketok kok lho. Kene jek kenceng. Oh iya. Kene Sih ramping. nek legok-legok ngene iki wis tau. Tahu ngapa? Tahu apa? Wis tau duwe bojo. Werna-werna kaya dong-dongo wong sampeyan ki lanang kok dadak gayane kaya iso ngerti-ngerti ya. Iya. Ayo ditambahi Mbak Tatin, ayo coba. Ya. Ki ganas iki. Model-modelane iki lho, ya Allah. Jane ki ayu. Ora. Sopo sing ngomong nek Mbak Tatin rayu ki ayu banget lho. Ya mun nang nggon kamera kok tok surem ngono lho. Kok surem piye lho wong cantike kaya ngono. Aku yang ngomong ayu. Sinden kok donekke surem ki nek cara kowe trimo apa ora? Aku ora trimo. Ning delok wae iki Mbak Tatin ki galak dan medeni ben wae engko dipangan sukine. Sukini aku dipangan. Kok sukimen sing dipangan ini ya. Lah aku ya gelem dipangan. Mesti gelem kowe. Iya. Wong kowe nek jejer sinden ngono kuwi rasane kaya arep mari. Kaya aku nandake lek Lah napa niki sakit to, Pak? Napa Mbak Mimin sakit? Ora lara ning pancen digawe lara. Ora lara, murung tau tak pungsekke. Apane? Apa? Selamat. Selamat apa? Jenenge kok slamet. Mukidi. Mukidi ki nggon aku. Nek kono slamet. Oh, kono Mukidi kene selamat. Iya, nek kuwi cah loro do jagongan anteng kae bae kae sik omong-omongan slamet rung mukidi. Iya. Ngono ya. Sugeng dalu Mbak Tati. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin sing paling tua dhewe. Tuwa ora apa-apa, ana enom iki mergo ana sing tuwa. Nggih, pripun untune pun mari dereng? Ya urung mari ning ora bukan menjadi alasan untuk tidak berkreativitas. Umpama rada kurang sithik ya ada pemakluman. Nggih, nek mangap aja mbombo jarene cek loro. Durung itu. Nek tuwa do tuwa nek jagongan iso masuk ya saya. Langsung jodoh ngono ya. Sapa sing tua? Nek Kimin. Kok tua do tua aku urung tua lho. Menolak tua. Wong gibah ki wong golek dosa ora ketara. Dhewe tanpa sadar dosane awake dhewe kelong kono numpuk dosa. Ndedet dosa. Intip neraka. Jane wong wedoke golek ganjaran sak gampang-gampange lho. Terus? Wong wedoke golek ganjaran sak gampang-gampange. Kaya bola-bali aku matur, wong wedok sing kersa gawe keunjukan garwane di pagi hari, gitu. Ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Heeh, to lho. Ning nek kok kan gendengi ngono kuwi numpuk dosa. Aku rupane ayu sok mangan anak empuk, kowe sok ben mangan anak. Sirik tanda tak mampu. Sok ilatmu menjulur tekan lemah iya. Alah lambene. Lagi sapa ya padha tunggale kok. Oh iya lali. Emange Intine rasa gibah. gibah. Gibah ki elek ya, Le. Gibah yo elek, apa meneh nek ngantek sing diomongke ora bener dadine fitnah. Oh iya, jadi kuwi lho hati-hati. Mulutmu harimaumu. Lah wi mau ya fitnah lho. Apa to? Nek aku galak aku Nah. niki ya fitnah wi. Nyata. Kok nyata?
ora ya. Galak kaya Pak Sino ngantek wedi yo. Delok-delok nek aku galak ora iki. Wis kono nanjake karyamu wong ayu, Bude Mimin tak lungguh sik ndak varises iso gede-gede. Iya, Mbak. Tadi nembang apa, Mbak? Ya. Ki neng pamundutan mau kembang rawis diaturake. Ya. Oh, rondo kempling. Rondo kempling. Lek men, Ki men. Wah, cetha lanange iki. Agak arep ngombe wong tuwa ngedel-delek gulune gareng ya. Oh, kelinge dokter Mbak Mimin enggak boleh sebentar-bentar meludah, tak ombeni terus. Bismillahirrahmanirrahim. Tak mimikke apa piye kene? Ambek kuwi, lagi. Mbok kuwi yo. Geso tos gas kuwi men. Bulane ya ora lara kok kuwi ya. Ya ora. Aku gumen lho. Lek ki men ki anggar karo Mbak Tatin ki kok terus grauyang ki lho aku. Grauyang apa? Grauyang kuwi salah tingkah dhewe pengen piye ngono. Oh, pengen malih lanang. Sejatine pengen apa to Mbak Mimi? Ya senormale kewodo menungso liyane. Nek idealnya manusia, saya yakin ideal manusia itu sama. Lahir, sehat, sekolah, kuliah, nyekel gawe, terus duwe bojo, duwe anak, ekonomine mapan, manfaat buat orang lain, sok nek mati paribasan husnul khotimah, besok dadi ahli swarga. Ideal menurut kita semua. Yeah. Tapi ada prakteknya ono sing sekolah rodok kendo. Ndelalah pinter ning jodone rodok telat. Ndelah yo pinter ekonomine rodok kurang. Mula belajar ilmu ikhlas nampa kahanan. Ikhlas belajar nampa ikhlas. Iki apik iki men. Rantamaning awake dhewe isih kalah karo kuasane Gusti Allah. Nggih. Ning menungso aja ngloko tetep budidaya jumbuh karo katiwasane. Nggih, Mbak. Aku ki asline MC campursari, MC Pranatacara kaya Pak ABJ Janaka kuwi. Ning ora tau payu terus aku ngenthok-enthok glungan. Kuwi jenenge Budidaya lho. 1000 dalan Gusti Allah bagi rezeki kanggo umate lho. Kudu sinau, kudu budidaya nggo mentah passionnya kita itu apa lho. Iya, berarti Lah nyatanya aku saiki ngerti dhewe dadi artis paling diperhitungkan 2019. Zaman dhisik kowe nganggo rok mini kae ya anu lek kae ya budidaya. Itu proses hidup, Mbak. Nek tetek kudu budidaya, proses hidup. Aku iso ngomong ngene mergo aku wis tau nglakoni. Kuwi proses aku ngerti nek tetek. Aku ora ngerti tetek apa? tetek ora tet. Ayo tetek apa tetek? Ini tidak, saya tidak munafik wis karo Pak Suna aku yang matur. Aku pernah urip ning dalan ngono. Oh, urip ning Tapi dalan itu tetek. nggo kanca penggolo nggo cambuk aku untuk maju ke depan. Ternyata urip ning dalan bengi iki etuke mung masuk angin. Oh, bener. Loh, Kudu ora golek sing siyo. Etuk di 30.000 luwek-luwek kae. Luwek. Ana sing suwek barang. Diapusi barang Berarti palsu. kan ora berkah, berarti dalan rezekimu Dudu kuwi. Gusti Kudu Allah nduduke golek. rezeki sing halal. Oh iya bener. Saiki bener berarti. Bener ya. Bener. Aku ya lanang Tina yo. Lah yang apa? Rondo kempling. Kok Kayak dijake ngene. Rondo kempling. Masuk. Lenang ya. Lenang ya. Siap ra itu goyang lho. Lah apa? Sini. Mbak Ayu badhe tindak pundi dadi ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula kelangan sami
Niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan. Prawan rondo kanggoku ora pati penting. Iki ketok tenan lalange Sukimin ketok tenan. Nah, ketok. Le nganu braok mate. Topel. Ya. Bangun ngono lho, Men. Bangun ya. Iya. Mbok lek apa piye ngono lho men. Mula wong Jawa ki babakan aja jangkar ki ana benere lho. Dadi penere Pak, penere Pak D, penere Nduk, penere Le. Dadi mesti ngarepe ki ana. Kuwi untuk penghormatan, penghargaan terhadap dia. Oh iya. Senajan umure sak ngisore dhewe nang ndi Nduk, ora mungkin nang ndi Men, nang ndi. Lah mesti kan Nduk apa Le apa Di apa nang gitu. Mbah ngono ya. Nah, dan saya yakin di wilayah lain pun juga punya kearifan lokal yang sama. Cuman beda pendekatan iki mawon, saya yakin. Ya, benar. Jadi kowe kudu sinau sithik-sithik. Ya kudu. Nah, budayane saka Sulawesi endi sing iso digorene sing bisa bersinergi karo budayane wong Jawa. Ning kabeh mau dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mantap. Bedaning budaya, bedaning bahasa, bedaning jenis kearifan lokal rapopo ya, menambah kasanah lah. Ya. Indonesia besar karena keanekaragaman. Mula kok Indonesia ki dimereni bangsa manca. Saatase agamane werna pira? 6. Hurung aliran kepercayaan saiki harus diakui. Heeh to. Hurung bahasan sing maneka ning kok bersatu. Nek mung bersatu mergo homogen mergo siji biasa. Bersatu mergo keanekaragaman yang luar biasa lho iki. Nganti saiki surveinya Indonesia iki luar biasa, patut dicontoh bangsa liyane. Betul sekali. Iki lho sing marai Sukimin larang ki nang kene iki. Nek rupane wis ra kalah. Larang. Lah menika harus digali ya. Makanya ora oleh gampang terpengaruh dengan provokator-provokator sing bikin riuh persatuan kita ya. Lah kuwi rak mung golek celah to, Nduk. Nganggo cara ngene kok ora iso pecah. Nganggo agama sing diuyel-uyel dimen pecah tetep ra iso. Dadi piye carane ngulek men Indonesia ki geger ning ra tidak. Dadi dhewe tetep kudu kuat bakoh kukuh. Wis. Semangat. Pati Mbah Kimin. Itu dimulai dari keluarga dulu. Oh, benar. Bapak, Ibu, putra kudu rukun. Engko sak RT rukun, sak desa rukun. Lho, sesuai tadi dimulai dari lingkup yang terkecil. Mulai dari terkecil, mulai dari diri sendiri dan mulailah sekarang juga untuk berbuat kebajikan jangan ditunda-tunda. Yes. Jelek Sukimin. Ayo nek ngene ya. Aku nek ngono kuwi terus piye no rasa sayangku ki tambah. Gile. Dadi seneng lho Pak Seno. Kayak cepet taman iki lho. Pak Seno jare rasa sayange tambahi le. Rasa sayange tambahi. Lah tok lewak-lewak. Allah kementel. Untune terus mari. Kosek rondok rono. Ya. Mas Seno. Kados pundi mungguh raos panjenengan upami pinjang putra panjenengan kalian kula menika disekolahke kuliahke wonten UST ngoten cocok. Tole Sukino dipun wonten UST cocok. Kusik-kusik ngarani Tole Sukino ki sapa? Putra panjenengan. Kok iso Sukino? Panjenengan nate ngendika, panjenengan pengen kagungan putra mijil pawestri menapa kakung lanang. So iso meneruske perjuangan kule wayangan. Panjenengan sampun paring pangandikan disekseni live streaming lho. So nek Mimin ki kelakon duwe anak tak jenenge Sukino. Sukino menika werdinipun menapa? Sukimin karo Seno. Sirkuit. Kuwi lagi dikare Pak Seno ora aku entok-entok lho. Mbok diketoki latku nek nganti aku sing ngomong. Aku sing kelingan nganggo kebayake kuning wingi. Nah, isine aku ya krungu kok ya sak. Nek sakniki wektu dina niku akeh wong do kirim kado Mbak Mimin kula kirimi kathok lanang dienggo putra panjenengan karo Pak Seno. Oh iya. Nek Pak Seno duit mesti ana. Ning rak kober nukokke mergo schedule sing padat. Bener lho. Ternyata penggemar kok sampun respon positif. Dadi nek penggemar wis respon kok jan ra gelem ngakoni anak sing ten Guwa Garba kula. Main apa jenengan? Tak omongi to. Tak omongi. Nek aku wis ra apa-apa. Sik, Le, aja tak percaya ya, Le. Gading lho kae. Anakku melu lho. Engko nek ngomong mbokne, Pak. Bapak
ngeteng kowe ayo. Gading ki kowe neng kene Gading ki nek kono tak tekon dhewe karo Gading. Takoni. Tole Gading. Umpamane sliramu diadi lanang meneh rak seneng to men ngancani kowe. Ora. Dadah. Kowe iki ngomong apa? Alah ngomong apa min ngono kok. Anu ya wis ngene wae, ora resmi aku sok tak nikah sego pindang wae karo bapakmu. Nikah sego pindang ki apa? Anu sekseke desa. Oh. Sego aking mbokan kok sego pindah. Ngene anakku ngomong mbokne. Ayo. Mboten apa niku sing kula karepke malah transparan. Lho, daripada delian lho. Anu Gading, ini Mamah Sukimin Gading. Lho, Gading masa mamaku lho. Daripada lho Seno ndek anak peteng karo Sukimin lho, rak ketok elek. Lho, Mimin karo Ki Seno Nugroho rukun karo mbok tuwa. Lho ketok karo Bu Agnes rukun lho. Lho, Bu Agnes iki wong berpendidikan lho, dosen lho Yohan lho. Pomo itu aku ra ya malah enteng kono gaweane lho. Wayah jagong karo kono lho. Entenge ngopo? Wayah entenge apa tak takon. Wayah jagong kalih Bu Agnes. Engko wayahe meeting kalih kula. Lho. Meeting apa? Bu Agnes kan sekolahan wis repot, arep meeting berdua lho. Karo aku lho. Kebutuhan rohani karo aku engko. Apa Pak Seno ora malah mengkonsumsi Paramek ya, Sa? Lah ngopo? Lah ngelu no golek nggone ra petuk. Mboten Pak, namung menika saking respon positif saking masyarakat, guyon penyangan kalian kula kasunyatan akeh sing merespon positif ateges dipun tampi kalian masyarakat. Sak gaduk-gaduk kula sak kamat-kamat kula, atase kula ku ya wong ra sekolah seni, kula menika babagan titi laras ora mudeng, swara ya ora madolke, rupa ya wis ora sah. Ning nyatane sampean niku cerdas kok. Niku lho sing marahi. Lho. Cerdas niku encere ten ngendas. Nek encere ten kuping ora penyakit. Gilani. Omongane kok tekan encere nang kuping barang. Kula niku kadang ya ngenten lho Pak Seno. Panjenengan selalu memberi jalan kagem kula untuk selalu berkembang. Alhamdulillah kula nyun sewu mbok menawi tahun ngajeng schedule kula kalian panjenengan kula kurangi. Lho, mergane kula kan pun anu sakniki anu pacar kula dinas. Ning dinas sekarang. Dinas perhubungan. Berhubungan apa? Hubungan intim, Mbak. Anu men intim le berhubungan ngono kuwi lho maksude dadi maju karire ngono kuwi lho. Oh, nggih. Berarti schedule dilongi. Nggih. Ayo ora apa-apa. Sampeyan saya kuncara saya kondang niku mboten apa-apa. Saya bangga kok. Lho, Mbak Mimin dados kula bakal dadi tim penggerak PKK. Sih. Yen saya dadi wis latihan lagu PKK. Niki nggen kula ya butuh nek sampeyan, malah cedak kali kula. Sinten? Jenengan nek gelem dadi tim penggerak. Purun. Niku wonten tim penggerak gejlik. Kan gejlik PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Terus sing tutuke no. Lanjut Ora sampean ki nuwun sewu lho, kula gumune apa-apa sing dicekel wong wedok kok sampean hafal lho. Lah wedok PKK niku PKK ibu-ibu. Nggih. Lah kok sampean yo hafal. Lah niki ora pareng ya. Lah niki nek teng PKK ngoten niku nggih tumut nglesot kali ibu-ibu niku kok tumut nderek PKK nek ditakoki aku bapak-bapak PKK. Lemarai kadang kalau salah salah penerapan, salah terapan. PKK ku nggo nyrawungke, nggo ngrakapke men ngerti oh iki lho kehidupan kanggo putra-putra panjenengan piye. Babagan kesehatan, babagan nggo nambah ekonomi, babagan pendidikan. Mergo madrasah pertama atau pendidikan pertama kanggo putra menika adalah dari ibu. Atau bola-balik aku matur gen kecerdasan seorang anak terlahir dari ibu yang cerdas. Nek ibune males, putrane ya males. Ibu ira gelem ibadah, anake ira gelem ibadah. Ibuke keset, anake ya keset. Mulai dari rahim iki wis mulai kita didik terus. Halu
Aku lek kuwatir ki sesuk nek ra ketemu setahun porong tahun schedule dikirlongi terus sampean ngerti pentas bareng kali kula nggawa bocah niku lho kula sing kuwatir. Lah ngene ku pun kula gedhekke penjenengan garek nemu rak penak ta niku. Lho. Yen garek nemu aku sing gula wentah anak kula wis ra apa-apa, ora diakoni ra apa-apa. Sok nek wayahe rabi tetep goleki bapakne kula ya. Terus sing tak pikir ki sesuk anakku ki jenis kelamine apa? Lah ngendikane kakong. Kula rupane elek ning wadah bayi kula ki apik lho. Lah nek mbok-mbokane kaya ngene sok metu anak rak kaya tremos kae. Ya ora ono anak kok kaya tremos. Bakunipun sedya saged nyengkuyung sowan wonten mriki wonten UST. Tahun ngajeng dawuh kula Pak, ya senajan to tambah wis tambah tuwa ning insyaallah mengke saged tetep sowan mriki. Upama ora didhawuhi aku tetep nusul. Kok nekat to dagelan kok nekat to. Kajenge kok ya. Kok tetep nusul. Ya, ora apa-apa. Ya saiki genti neh. Ya ngaturke apa? Saiki piyai telu tak tambahi meneh no. Tambahi sapa? Tambahi sapa ya sing anu ya? Ya Agnes. Heeh, tambahi Agnes. Tambah Agnes. Semangat, Nak. Iya. Cah cilik Agnes. Mudah bunder. Lah iya. Cah cilik gawe adik cilik. Men kebutuhan kok. Iya. Oh, gawe adik ra iso-iso. Sapa meneh ya? Sik tak injene. Sindene ora ketok kok ya. Bu Pras. Arep akon Orisa wis wetenge gedhe semono malah. Heeh, wagu. Ha iya. Wong ki nek meteng kok wagu. Dengkek-dengkek ora karuan. Ya. Napa nduk anak? Wis kuwi wae papat wae. Ya, pamundutan ki ning Nawala sing nyuwun liwung no. Oh iya diaturake. Masuk. Engko soalé engko nek kuwi mau bengi ya ora diaturke liwung ndak do gelo. Iya. Nek jane ya wis lagu rada sauntara ning ora apa-apa nek sing nyanyi Mbak Mimin, Mbak Apri engko tambah gayeng, tambah kompak. Iya. Pamundutan kok. Soale nganggo mumbul-mumbul barang. Iya. Kono mumbul ora ana sing ngewo-ewohi. Ha iya. Jane nggih enten. Apa? Nggih enten pokoke sing ngewo-ewohi. Dedek Mukidi. Ya diplester. Ha iya. Kula trauma nek diplester. Mergane? Lah mengke wayang nglothok nika wonten unine. Kritik. Gila di Pri. Aneh-aneh wae. Monggo diaturake. Yo monggo liwung, Mbak. Kepunjulan. Pencolan. Elisa ngene-ngene terus aku meneng ae makan ngene-ngene. Ra mudeng aku ki lanang pamere ngene-ngene. Sukimen menang banyak lho kowe. Lah kono karepe kono ya ingin kok. Sukimen nek dingonokne iki terus busine lancar. Tak jarak kok golek lenane sinden-sinden iku nubruk aku ngono. Belum tahu dia anak aku lanang. Iya. Aja mundur-mundur sa kuwi. Mboten apa-apa, men kulino. Ora oleh ya. Lanang ya. Lanang. Aku ya tetak, Nduk. Kok ya kowe ya diomongke lho. Iki. Gen aku ngerti aku lek tetak pindho.
Pertama ning nggon bong supit lanang to digoleki ora kecekel ngono. Pindah bong supit wedok. Lah iki genah kecetha ngono. Peres dadi sing pepindho iki lagi sukses. Ketae ping 3 to, Lek. Lah ngapa? Lah sing terakhir mbok cokotke kirik no. Kurtet tabrakan kayak ger go finishing ya kayak iki. Kaya ngono iki cah iki do ngopo? Kaya ngono kok do omongke ngono lho. Kanggo finishing. Macam dadak diomongke iki wis do ngerti. Apa dadak dipelitur barang. Finishing. Iya. Ndak marahi penasaran para penonton. Heeh. Enak. Cokotke kirik iki bentuke kaya ngopo? Ampun mboten usah dibahas. Sesuk kula foto mawon. Enggak. Kaya arek tok kirimke aku tak buang HP-ku. Oh, wis kene iki. Dedek ini nomor kita private berdua. Jangan dikasih. Apri rasa ndak kedenengan ngono. Dadi mung private aku karo Pak Seno. Hah? Iya, private apa? Ya, teruske, ya. Wis. Aku sesuai jatuh cinta karo kowe lho, Nduk. Manis, pinter, cerdas, smart, jak enom sisan. Ya Allah. Nek tiba-tiba aku nuwuhke rasa tresno karo kowe piye upama lho? Ya ora cocok kok sing wedok manis, enom pinter, sing lanang pekok. Kulite wis krepot. Aku pengen memperbaiki keturunan lho, Nduk, nek kowe iki. Demak iramu lho. Iramu sing ayo golek Tuhan. Ayo tenan kok, Pri. Ketok rambut kok tak potong kok, Pri, aku arep mari ayo, Pri. Kowe dadi gerong terus. Iya. Iya, mulane nek arep mari iki jenggote rasa dikerok. Anu jeneng nek utang kula pun lunas keluar dadi lanang wae ra gelungan aku gah aku, Pri. Iki utange jek jero kok. Maju. Ya, mangga. Sabtu pandi matur suwun. Terima kasih. Nggih, Mbak Agnes, ya, Mbak Elisa.
Ya. Ayo nak teruske dhisik critane mengko gara-gara iso disambung nek cukup wektune. Ya. Ngono ya Mak iya. Mesake Mbak Mimin Mbak Apri iki lagi gerah. Oh iya. Lara untu nantene pipine mau tak cek ya abuh tenan. Ya. Sesuk le mang cek ampun pipine tok liyane dicek. Sapa? Kula. Ah ora sudi. Heeh. Tunggu ngopo ngecek sampean ora? Nggih matur panjenenganipun Bapak Pak Rektor ugi sedaya Sivitas Akademika UST mugi-mugi saged neruske perjuanganipun Ki Hajar Dewantara berpendidikan menjadi orang yang mulia dan jangan melupakan ibaratnya apa Mbak jenenge Jawane iya aja nanti budayane iya agamane iya betul sekali. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati wanita. Kapyarsa swaranipun lir ombake Samudra
kaya Tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane. Atmajaning sawarga Raden Antasena, kekasih Raden Jayasena. Dedeg piadektan prabeda kelawan ingkang eyang satria ing nunggul pawanang Raden Haryawerkudara. Nalika semanten arsa jumangkah Sang Jayasena sigra cancut Taliwonda, cancut ananing jejing Taliwonda cecawet ning setake sabuk bandange. Suku tengen den balangake, suku kiwa nututi dawak kontring Bantala jemblong sak sumur-sumur jerone. Tinoning tasih wadang